Jenang sing sami jumeneng adek kula suwun nganti sangat. Ingkang jumeneng ingkang adek jenengan jangan terlalu memaksakan kehendak Ibu. Syukur malah saged kali lungguhan niki kados niki. Pun mboten saged. Seharusnya niki banser utawi panitia. Ngapunten sangat lho. Kula niku ibune ngucap padune mumpuni syarep jagong. Kula niku nek pengajian teng lokasi ingkang outdoor ngeten niki apa mari jama mambak-mambak ngeten niki. Kula mandan trauma Ibu, trauma niku kata tiang pingsan. Kata tiang semaput. Mpun, malam pun nonton sing pingsan kali niki. Wingin nembe mawon Ibu. Kula ngaji teng Wirun, teng Kutuarjo, Purorejo Ibu. Dados tiang niku saking kepingine meriksani kula, padahal pun sering teng mriku jane. Malah teng desa niku kula kedua kalinya teng desa Wirun niku. Ternyata saking kepingine meriksani kula, memaksakan kehendak desek-desekan. Bareng wis uli panggonan jagung malah terus sedok ninggal teng kursi. Niku teng pengajiane kula. Wis kula niku nek wonten tiyang desek-desekan ngeten iki jujur ora ditrauma Ibu. Dados kula suwun jenengan sing mastatok tum saged ngukur karo kemampuan. Pak Garfa direwangi niki wonten sing pincang setunggal. Sing lintune ampun mboten usah jumeneng. Sing lintune tetep lungguh mawon. Sing lintune tetep lungguh. Kesane Mbak Garfa niki sing mangke ngrewangi kesane mboten pingsan. Nggih, dibantu Mbak Garfa, nggih saya usah. Sing lintune mboten sampe ngrobot. Oh, enten sing semaput malih. Sing lintune lenggah, Ibu. Sing lintune lenggah. Kasane sing pingsan mangke saged dibeto teng lokasi sing jembar sing sakeco. Temu salat mawon malah gampil niki. Soale temriki susah niki, temriki susah, lampahi susah. Wis ngapunten sangat sing lintune mboten usah jumeneng. Yang pertama, tiang pingsan niku jangan dikerubut, tapi langsung dibeto teng lokasi jembar. Nggih. Yang lain yang bukan garva, yang bukan panitia, jangan ikut nimbrung nuwun sewu. Kasane banser lajeng karang tarunanya saking keluarga besar pemuda lan garva niki sing rewangi bantuan kersane sing pingsan menika saged dipun bantu tanggene lokasi sing sakeco nggih. Insyaallah niki pun cukup nggih. Jane kula biasane ceramah niku 2 jam kula. Lan iki materine nggih dereng rampung sakjane kula sampaikan tapi makin sore makin panas justru kathah tiyang sing pingsan kula mboten sakeco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim amma ba'd.
hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Syarifuddin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Mudasir, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Masyhudi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Sunaryo, Bapak Kyai Tegung, ugi dumateng Bapak Kyai Sunar, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustadz ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, boten ngirangi ros takzim kawula, kang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kebanaran, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Sunaryo, saha ketua tim penggerak PKK Desa Kebanaran, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMB, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, mboten supaya Bapak Babinsa, Babin Kamtipmas, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi. Oh, Bapak Ndan Ramil. Bapak Ndan Ramil ugi hadir kanthi langsung amargi dinten Ahad mboten ngagem seragam. Ngaten nggih Pak Ndan Ramil, mboten ngirangi rasa takzim kula. Bapak Ndan Ramil berarti mewakili saking forum komunikasi pimpinan Kecamatan Mandiraja matur mbanu sanget kersa hadir wonten ing tatah gembuleng Mandiraja Kebanaran mriki. Mugi-mugi sesarengan Bapak Kepala Desa Bapak Sunaryo ugi anggenipun kabarengan berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Ibu Mitun Musonah dan seluruh keluarga besar Majelis Taklim Musola Al Hidayah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge ibu-ibu kita yang begitu luar biasa saking Jamiah Al Hidayah. Mudah-mudahan keluarga besar saking Musola Al Hidayah, Majelis Taklim Al Hidayah ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, dijadikan istri yang solihah, ibu rumah tangga ingkang qanaah, keluarga sing mawaddah warahmah sakinah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya jamiah wonten ing tlatah Kebanaran, wonten 6 jamiah, walaupun boten kula sepataken matur mbanun sanget, telah ikut berkontribusi wonten pengajian dinten menika ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada ahli wakif Musola Al Hidayah panjenenganipun Ibu Pami Pasol, Bapak Miyardi Taswin sak keluargi lan sedaya ahli wakif dan para agnia termawan donatur. Mudah-mudahan Bapak Miyardi Taswin sekalian Ibu Pami ugi dumateng para agnia termawan donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi putra-putri solih-solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya nang Dotul Ulama Ranting Kebanaran, pimpinan muslimat nang Dotul Ulama, pimpinan fatayat nang Dotul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor. Wabil akhos rencang banser ingkang kula hormati Garva, Garda Fatayat saking Fatayat Kecamatan Mandiraja, ingkang tansah kula hormati, dan seluruh keluarga besar Ibnu IPPNU Pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musola Gembuleng Kebanaran, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng jamaah qosidah ingkang kula hormati, sedaya tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, duduk lemprakan ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman pitulungan, keduman keberkahan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi trandulit malampir mampir nyiplot raklet gerandong racondong panaspati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pengajane tuntas, ketua panitia mangkon jaluk diambung. Diambung bojone. Sedaya para tamu undangan, hadirin hadirat,
ingkang jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang geliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi hiro semangat mengibadah Allahumma. Sedaya santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa yang gak nulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet untuk rezeki, dan yang kalau tindak haji Allahumma. Para bapak haji pu haja, para calon haji, para calon haja, hadirin hadirat mahal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Onten salah satunggaling pangandikan, as-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Tanah musala al-hidayah nien namun 6 sajadah. Tapi ternyata ahli wakifnya sing duwe tanah wargane nganti imam musola musola al hidayah niki yang ngimami dewek nukang dewek direwangi warga Gembuleng dan jamaah al hidayah. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Pak Lurah pun jelasakan kali kula. Bareng musolane pun dados, ternyata panitia sami kumpul ngendikan, "Ki musolane wis ngadeg arep diundang nasapa?" Jamaah ibu-ibu laitaya jawab, "Ya kae, ngundang bocah cilik cekang Cilacap. Bocah sing cilik ireng untune merongos." Akhirnya ngundang enyong. Ternyata ngundang kula nimbali mumpuni jamaah mereka nunggune telung tahun kawit tanggane meteng babar nganti meteng maning. Pak Lurah dengan begitu entengnya ngendika jerene kabeh kiye pengajian sing biayani warga masyarakat jamaah al-hidayah lan warga Gembuleng paling-paling ana donatur alhamdulillah 7 juta sekian sing bangun tratak wong lanang-lanang jere mumpuni terima beres nampani amplop. Ketone pancen kula niki mung gari nampani amplop. Tapi ngucap belajar bismillah bekawi cilik kok. Kene si melanggone nunggu mung telung tahun. Lah nyong bisane diundang nang kene ben nyong gone dicetak nang rama biunge nyong kawi cilik. 28 tahun kula niki gone dicetak nang rama biunge kula. Urung gone ngaji, ngucap belajar bismillah be setahun dhewek gone nglanyah. Nah. Nembe belajar bismillah tok berarti memang as-sawab qadru ta'ab gedene ganjaran iku tergantung dari tingkat kesulitan nggone ibadah. Wong gelem rekasa, wong gelem berjuang maka diparingi berkah nang Gusti Allah. Maka saniki kula tanglet al-hidayah wis semangat banget kados niki. Kira-kira ngaji narap sing suwe apa sing sedela? Sit, kenjenan melu ngatur nyong melu pada mbak urunan apa mboten? Melu bayari nyong? Melu urunan? Dadi ki judul nyong kiai urunan. Melas relok temen ya Allah. Wis milih ngajine arep sing sedela napa sing suwe? Sebentar napa lama? Sekedap napa dangu? Ya Allah, nantang perkara jenengan. Ukurane dangu nggone ceramah teng mriki pinten jam? Kira? Nyemung gak persis mangke niki jam kalih. Dadi mangke mandape jam pinten? Jam pira? Jam 5 sore. Berarti ngajine 3 jam. Salat asare 6:30. Modele wong Gembuleng kaya gue. Dhuhur ke asaran, asar ke magriben. Nyontek takon non sewu Pak Kiai sederenge kula teng mriki napa wonten Kiai ceramah nganti 3 jam wonten aja dadi tukang kompor. Pak Kiai nambe senyum tok be jujur
Nun sewu Pak Lurah sing badhe dar lemper. Monggo dilanjut mawon Pak Lurah. Meriksani Lurah Sarungan melu seneng. Cuma meriksani Lurah Sarungan hampir kula mangke niki salah alamat. Ke lurah apa pengantin sunat. Nun sewu Pak Lurah mriki tenggene kebanaran. Napa wonten kiai ceramah sampai telung jam wonten? Oh kados niku siap Pak Lurah nggone mesem niki mesem mencurigakan. Niki guyune guyu mbelani wargane. Arep dijawab anak, ketara ngapusi mumpuni, dijawab ora, kuatir ngesuk ora dipilih maning. Ya wis kula tetanglet karo ibu-ibu sekalian nanti tekan ngisor sekali listrik niki. Assalamualaikum. Mriki kebanaran onten Kiai ceramah telung jam. Anak Kiai siapa? Siapa? Nyong. Mumpuni ceramah telung jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Jumeneng adek ikhlas. Ora keduman snack ikhlas. Nanti jam 5 ikhlas. Tuku aci diwadai gelas. Mangkat ngaji atine. Nah direwangi dadi ngaji nganti jam 5 temenan. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Selusin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng, wong gendeng ora wajib sholat. Tuku beras karunge coklat. Yen ngaku waras, ora mungkin ninggal sholat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi salatan ta'imatan bidawa. Kebanaran desane berkah. Kora amin. Terlambat. Ulang. Dusun Gembuleng kebanaran desane berkah. Al hidayah jamaah soleh ahli ibadah. Mangan pepaya, nginum jamu, dicampur cengkeh. Panitia, awake lemu, gelange ak. Juragan ayam. Subhanallah. Nyong wingi, ngerti Bumitun kan ngelamar mumpuni. Kon ngaji nang kene. Pernahe wektu iki tindak gubuke kula, Bumitun niku kanan kiri gelangan kabeh. Lah bareng tek deleng miki Bumitun kok malah gelangane kurang sebelah tok. Jare wingi nembe didol nggo modal nanggap mumpuni.
berarti jamaah mriki nunggu kula ana sing urun 2000, 3000, jan arep nanggap mumpuni. Ya Allah, muga-muga rezekine sing barokah. Putane sing saleh-salehah, sing semangat nang ibadah. Amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawa wis telung bait nembe tang tang ting ting tang tang ting ting ora diprentah lah ket mau tujuane nang kene fungsine nggo ngapa wis dibayari ora nyandakan wis ora sati tang ting ting arep lanjut disit nyong suk datine nyong. Salam ala Nabi Muhammad. Pengajian dalam rangka sepindah Maulidur Rasul, ngiras-ngirus karo Maulidur Rasul supaya musolane diberkahi, uli syafaate Kanjeng Nabi ben musolane tambah makmur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi cinta karo umatnya enggak pandang dina, enggak pandang waktu. Kanjeng Nabi cinta karo umatnya enggak pandang sugi melarat, di pejabat, di rakyat. Sampai warna kulit pun gak masalah, ireng bu putih asal iman karo Gusti Allah, taat karo Kanjeng Nabi, maka entuk syafaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cinta karo umatnya gak mandang warna kulit. Nek kita kan cintane menungsa ngawam, ora mandang warna kulit, cuma kadang-kadang mandang warna duit. Betul. Laras. Kanjeng Nabi pilarnya anti rasis, ora pernah banding-banding nak di sing glowing, di sing ireng, ora. Mulane nang gone kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ngendikaken ittakhidhu as-sautan, hormatilah wong ireng. Meneng guyu ngenyek temen ya. Dume sampean glowing-glowing. Nganggo skincare kabeh ge wong kene wong adone. Pancen deleng wong lanangin ya Allah dina-dina nang sawah kaya bibis. Sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah. Meme gegerat terus geret banting tulang setengah mati. Wong lanangin kene jan ya Allah bungut-bungut ireng kabeh. Ora masalah wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Parkutanan ajek irenge. Tapi dibelani nang Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi pilarnya anti rasis. Mune dadi pemimpin umat menungsa. Sang alam jagat raya. Modale sejuta. Setia, jujur dan nyata. Sejuta. Beda nyalon lurah kebenaran. Nyalon lurah kebenaran modale semiliar. Sebab sing milih jaluk dibayar. Maaf ya lur. Jenengan mus gak sakinyong ya kari sewang sulik ko lur. Kentenan. Non saya pak lurah. Pak kepala desa dados lurah kebenaran. Kalau semanten modalnya telas pinten. Pak lurah 3 kali dados kepala desa. 3 periode. 3 periode? Ya Allah. Berarti 3 miliar lur. Seneng temen dadi bojone lurah ya bu. Jebule lurah kue suge. Dadi lurah su. Su. Tapi pak lurah ngendika. Nyong saben nyalon kepala desa. Tidak habis sepeser pun karena aku dipilih nang warga sebab sing milih ataupun sing ora milih tetap warga kebenaran. Tepuk tangan dulu dong.
Weh lur, tetek-tek belani nang nyong lur. Jere nyong nang kene terima beres. Orang ngerti gone belajar ceramah. Kecilik umur 8 tahun wis ceramah. Dina-dina gone dikebyak-kebyak nang meja nang ramane. Jere nyong terima beres. Ya Allah. Tega banget lurae. Nang gone latihan ceramah bis kecilik kok. Gari jere terima beres, serah masalah. Sing penting dina ki ngaji ning nganti jam pira mau, Bu? Jam nganti jam 5 sore. Kanjeng Nabi dadi pemimpin umat manungsa sak ngalam jagat raya, titelnya maksum, bersih dari dosa. Dan ternyata Kanjeng Nabi walaupun punya sifat kenabian, punya sifat kerasulan, Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah. Napa niku basyariah? Bleger-bleger manungsa. Ketika kepanasan ya kepingin kipas-kipasan, ketika atis ya kepingin kemulan, ketika ngelih kepingin dahar, ketika serawung kepingin kembul karo tangga, niku umume menungsa. Mulane Kanjeng Nabi walaupun titelnya maksum, bersih dari dosa, bahkan manusia yang pertama kali buka lawange sorga adalah Kanjeng Nabi, tetap Kanjeng Nabi pernah dioperasi. Kanjeng Nabi pernah dioperasi. Operasi pertama kali ketika Kanjeng Nabi berusia 6 atau 7 tahun. Lagi dolanan karo kanca-kancane. Kanjeng Nabi dipun rawi malaikat Jibril. Dipun beto tenggene satu tempat. Ternyata teng mriku oleh malaikat Jibril ngapunten. Dadane Kanjeng Nabi dibelek. Dadane Kanjeng Nabi dibedel. Dipun pundut manae. Dipundut atine. Oleh malaikat Jibril manae Kanjeng Nabi dibersihaken tenggene air zam-zam supaya napa bersih. Lah wis bersih kok ben tambah bersih karena khawatirnya niki mengantisipasi. Walaupun Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah, tapi Kanjeng Nabi lahir saking rahimnya manusia yene ku Siti Aminah dan Sayyid Abdullah, kuatir lahir sekang rahime menungsa mbok nganti ketetepan sifat eleke menungsa. Apa sifat eleke menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementu sumugi kumayu gumagap pelit medit betitil bakhil kucreng jelantir kaya upil kudanil. Kowe ngomong kaya kowe kudu diracik kowe. Tek rumus dhisik, tek tulis, tek sampek nang karo gurune nyong, bareng di ACC nembe tek sampek nang karo jenengan. Kowe karo mikir kowe. Dikro mikir, mikir. Lurae. Kowe nyong karo mikir ngene ceramah pantes bayarane larang. Maka Kanjeng Nabi walaupun titelnya maksum, bersih dari dosa, atine dibersih karena mengantisipasi ben boten ketetepan sifat eleke menungsa. Sedangkan yang titelnya maksum, bersih dari dosa, tetap dibersih sekang dosa. Apa maning kulon jenengan menungsa titele menus-menus kepanggonan salah lando. Kudu dibersih mulane saben dinten Ahad. Jamaah Al-Hidayah kumpul nang musala Al-Hidayah ngaji nggo mengoperasi diri, nggo buang sifat-sifat sing boten sae. Wis maca Al-Barjanji, Al-Asmaul Husna, maca zikir, maca istighosah, maca manakib saben dina Ahad kanggo mengoperasi atine masing-masing. Kenapa kudu dibersih? Karena Islam didirikan di agama yang bersih. Ana asar an-nadhafatu minal iman, kebersihan adalah sebagian dari iman. Mula Gusti Allah ngendikaken innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta karo wong sing padha taubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, kesucian badan, apa maning kesucian rezeki. Rezeki niku kudu dijaga kebersihane. Contoh niki, bangun musola, kabeh-kabeh pada sedekah. Bu. Assalamualaikum. Sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah kok dari hasil duit korupsi. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah mboten? Mboten sah. Mula rejeki niku cara ngolete, cara ngolae,
cara nglebok nang maring juru weteng harus yang halalan toyiban. Halal sing diridoni Allah, toyib sing apik nggo awak. Mulane jeneng golek rejeki pun kudu bener-bener dipun perhatikaken gone cara golete. Soale mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot gesan. Ibu pirsa ngertos gesan. Puntung rokok. Cara kene te ge san. Mangan barang haram ibarate kulit keselomot tegesan. Sengaja atau enggak sengaja mesti ana bekase. Contoh, jenengan ziarah Wali Songo maring Jawa Timur. Kuli bonus plesir nang Pulau Bali. Saking kami tenggengenge weruh bule-bule mung cawetan trok. Nganti mikir gumun kepikiran nganti mangan prasmanan dahar ora kerasa jebule malah na'udzubillahi minzalik mangan daging babi. Alasane kan ora sengaja, ora ngerti, malah uli rukhsah, uli keringanan karena ora ngerti. Iya, memang ora ngerti sebab ora sengaja. Tapi mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot tegesan mesti ana bekase. Mulane hari ini ngaji sing istiqomah. Tapi gone golet keistiqomahan harus dari cara sing bersih. Tujuan apik gone golet harus dengan cara sing apik. Apa maning rejeki? Rejeki niku arep dadi ruh. Sebab rejeki niku dadi saripati. Saripati niku ndadekna ruh. Jangankan rejeki, wong asma, nama, jeneng niku mempengaruhi ruh. Imam Al-Ghazali ngendikaken ketika orang tua ngasih nama kepada anaknya dudu maringi asmo jazade tapi maringi asmo ruhnya. Kula ulang, maringi asmo maring anak niku dudu maringi asmo jazade tapi ruweh sing diparingi asmo. Mulane nek maringi jeneng karo anak kudu sing ati-ati. Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh, Sartini binti Sartono. Gue tekan akhirat gue. Kayak gue bahkan malah akan muncul teng jidat kita, teng riwayat dijelaskan, kita bangkit saking liang kubur muncul nama bapak kita teng jidat kita, teng batuk masing-masing. Mulane maring asmo mboten pareng sembarangan. Lagi maring asmo be ora pareng sembarangan, malah ana wong gawe anak sembarangan. Mulane ngisor gedangan. Ya Allah. Udi wong kene kono. Cilacap. Siapa sih ngomong? Ngarani tanggane nyong apa? Oh, dadi wong Cilacap kae kuwi anu ketularan wong kene. Dudu Cilacap, dudu Banjarnegara. Kana, ngisor langit adoh. Maringi asma niku penting sebab maringi asma niku ruhnya. Dudu jasade ibarat ngeten. Ana wong jenenge Sarmin. Sarmin meninggal dunia, wafat sedo, diduset, diulesi, dikain kafani, ditali pitu, dilepokna kasuraga. Ibu tahu kasuraga enggak? Kasuraga keranda mayit. Cara kene apa? Ban do san. Ban do san. Oh. Cara Cilacap gen kula kasur raga. Kasur artinya tempat, raga niku badan. Dados kasur raga niku tempat go raga sing ora ana nyawane. Nek isine ana nyawane ya ora dilebono kasuraga. Wong nyampe bebung urung payu bojo. Lebokna kasuraga. Cara mriki bandosan. Ternyata Sarmin setelah didusi dikain kafani ditali pitu dilebetaken bandosan. Ketika semua disolat empun nyolati, ternyata Pak Lurah ditakoni. Pak Lurah, empun nyolati mayite napa dereng? Ngune takon, wis nyolati mayite,
apa dereng? Orang ngucape wis nyolati Sarmin nopo dereng? Padahal Sarmine sinang kono. Mung nyawane tok sing ora ana. Jasate sinang kono, urung dikubur kowe. Jasate tetang meristes itu mriku ning namanya langsung hilang. Wis nyolati mayite apa urung? Wis ngedusi mayite apa durung? Ngene ngucap wis ngedusi mayite apa durung? Orang ngucape wis ngedusi Sarmin apa urung? Berarti ternyata selama ini ketika orang tua ngasih nama kepada anak, mereka ngasih nama ruhnya, bukan jasadnya. Mulanya aja sembarangan maringi asma, kudu ditirakati. Aja dumeh anaknya lahir nang sanding kandang kebo, anaknya dijelengi gudel. Lahirnya setupaing diceluke tuing. Orang tua ngasih nama kepada anak, niku ngasih nama ruhnya. Bayangkan jeneng baik mempengaruhi ruh, apa maning rejeki. Mulane golek rejeki kudu halal carane, halal dalane. Nang kitab namanya Hilyatul Aulia, ada seorang sahabat namanya Jabir. Namanya Jab. Ngucap bir tok pelit jenengan, ya Allah. Kan ngaji nganti jam 5 sore kan? Ibune kuat. Ngaji jam 5 sore kuat. Bapak-bapak sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Maca selawat disit ben adem nggih, Bu nggih. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Persiapan. Sit nyong tak gawe nut disit. Bisa-bisane tukang urusan dadak diperintah. Dan jelega grup jago nang kono ngapa? Nyong sing perintah, bapake sing salting. Ya niki karena semangat grup kosidanya saking pundi nih? Oh, saking kebenaran mawon. Dalam oh Jogja pojokan saja, siap-siap niki tak sawer karo grup vokalis sembarangan. Sawer. Dadakan modelan diterawang. Kelase nyong ya, Bu. Nyawer satu ya ora patut. Wong sing dalem 300 kuwi. Ditung disit. Ya lo nembe kali ini nyong. Ketemu karo tukang player nyengiti banget yakin sumpah. Senengnya tapi dari ngene bae lah. Nang kono mancing-mancing emosi banget yakin. Pinteran mani ya. Tadi sawer gone semaur ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Mangke nggih Bu nggih. Monggo marai sing liyane Bu. Sit kaya konsentrasi di sit. Agi panase kaya kiye sumuk luar biasa deleweran keringete nganti blobor celake. Kula nggih pengin salaman kok kali jenengan tenang mawon. Kabeh tak salami. Tapi nek umpamane kok tangane kula mboten nyandak, ya nuwun sewu sanget Bu. Jenengan nggih sing pengertosan nggih Bu nggih. Saya kalau salaman kali jenengan kok nurut-nurut kabeh kepingin salaman. Nah, alhamdulillah kaya kiye resikone dadi wong ayu. Bersyanda. Nang kitab Hilyatul Aulia ada sahabat namanya Jabir. Jabir iki wong melarat tapi ahli ibadah. Istrinya pun solihah, anaknya pun podo ahli ibadah. Tapi ternyata walaupun miskin punya teguh prinsip ingkang kuat. Orap sampai, jangan sampai melebokna barang haram maring jero weteng apa maning maring keluarga. Maka ternyata sahabat Jabir kita tanggane wong Yahudi. Wong Yahudi sugih luar biasa. Dinandina nanduri kurma. Lah kurma niki sing ditandur nang wong Yahudi rendel banget. Rendel kue buahnya lebat. Cara mriki buah lebat napa? Dalam? Beres.
Leres. Nek bahasa Indonesia beres niku kan wis selesai rampung. Dengan saya dadi beres. Cara kene rendel buah lebat niku beres. Kini nembe krungu lho. Ana bahasa rendel kuwi beres. Nek cara Cilacap rendel nganti mendot ngaten niku. Nek nakene beres nganti mendot. Cit. Berarti ngesuk nek nyong anake nyong wis rabi ya kan. Amin ya Allah. Nek nyong wis rabi anake nyong jumlahe 11. Amin ya Allah. Rendel. Mumpunin doke rendel banget ya. Oh, nah cita-citane kula anake 11, Bu. Amin ya Allah. Nek nyong anake 11 kaya-kaya ini bojoku ngantur aku berkatokan. Dadi niku nek anake akeh rendel. Oh, nek buah lebat beres. Saking berese tanduran kurmane wong Yahudi ngloncok maring terase Jabir. Sing akhirnya saben subuh niku kurmane wong Yahudi tiba nang terase Jabir. Sing akhirnya sahabat Jabir nek saben salat subuh bali kasik goni tori kurma sing pada tiba nang teras. Nggo diwadahi nang tempat, nggo dibalek nang maring karo sing duwe ya kowe wong Yahudi tanggane dheweke. Kenapa kok mawi dititori disit? Karena anake cilik-cilik, Bu. Anake Jabir jumlahe 3,5. Sing telu wis gedhe, sing setengah isin nang jero weteng iki maksude. Karena anake si cilik-cilik kuatir tangi turu kencot mangan kue kurma nang teras, maka dibersih disit ben ora dipangan karo anake. Lah tapi kan tangga teparo ora ngerti. Be prinsip saapi kue Jabir. Maka satu ketika Sayyidina Abu Bakar lepar ngimami sholat jamaah subuh, Jabir ditegur. Ya sahabat Jabir, mbok ya nek bali sholat subuh jamaah, aja langsung plencing minggat bali. Jagungan disit lah karo kaki Tarmin, karo kaki Tarim, karo kaki Sarmin. Jadi kita ngobrol lah nggo kemaslahatane wong NU ben nang gembuleng kene NU tambah ngremboko. Gara-gara ditegur ya ora kepenak. Akhirnya lebar sholat subuh satu ketika orang langsung bali bar zikir jagongan karo kanca-kancane. Bareng jagongan malah ngene bali maring umat dadi kawanan. Gara-gara kawanan apa yang terjadi? Dikhawatirkan oleh sahabat Jabir ternyata temenan anake sing pada cilik-cilik lagi mangan kurma nang teras. Akhirnya sahabat Jabir melayu nguber anake sing lagi mangan bareng ditiliki temenan anake lagi ngunyah kurma. Sebab lagi ngunyah bapake semaur, manga. Manga cara kene apa? Manga. Sami. Manga. Nek manga prasida manga. Mangap mingke maning gue. Dadi nek cara Cilacap manga. Ah, kan manga. Mangap mingke maning ora sida manga. Sajabir ngomong ora nake. Manga, bocah lagi ngunyah langsung manga. Bareng manga ditiliki nang Jabir. Ternyata gone mangan kurma wis tekan telake kowe, Bu. Langsung cepet-cepet diodek nang Jabir, bareng bocah anake telake diodek, bocah mlokek-mlokek. Bareng mlokek-mlokek muntah-muntah kurmane metu, bareng kurmane metu bocah nangis. Ya Allah, Pak. Nyongke salah apa? Engke dermangan kurma ben nembe siji urung sida. Ketibane kurma nang terase dhewek. Ana hake dewek Pak, mergo kurmane tangga kuwi nganti ngloncok kari ngene. Apa jawab Jabir nggo anake? Cah, rungokna sumpahe bapakmu dinage. Mbok nganti pecat mati, bapak ora ikhlas anggere anakku, keluargaku nganti mangan barang sing syubhat. Halal ora haram ora kok dipangan, jangankan sing syubhat, jangankan sing haram, sing orang genah mlebu maring wetengmu, bapak ora ikhlas. Maka mbok sampai miki kurma dikunyah nang kowe mleboring telih, setelih-telih mutek pedhot sekalian nang nyong. Kayak gue bapake ngene ngucap paring anake. Akhirnya malah tangis-tangisan bareng karo anake. Pas lagi ngucap begitu, Sayyidina Abu Bakar liwat. Krungu Jabir ngucap kaya gue, akhirnya Sayyidina Abu Bakar ora kepenak, tindak langsung maring gone daleme wong Yahudi. Wong Yahudi ditekani, ngapurane Pak Yahudi? Aku ranana urusan ikut campur karo tangga. Tapi kok
bareng dalam kasus Jabir ngeloncoke kurmane sampean bareng terase Jabir kue anak hake Jabir ora ketan setitik lah niati sodako karo tangga kayak kue ngendikane Sayyidina Abu Bakar apa jape wong Yahudi. Oke. Pripun-pripun? Oh nggih kula matur sangat saking sinten nggih? Ibu Nur Hasanah, Jamal Al Hidayah juga. Oh sanes. Oh Panggi Sari matur nuwun sanget. Nggih, okay. Aduh tiba permene ya Allah matur mbah nuwun sanget. Niki pun diparingi permen sewadah. Matur mbah nuwun sanget, mugi-mugi nambahin berkah Bu Nur Hasanah saking Panggi Sari rezekine pun yo lancar barokah. Matur mbah nuwun sanget, monggo-monggo Bu Nur Hasanah. Perasaannya lagi ora ulang tahun ya? Ongge gambare kula niki matur mbah nuwun sanget. Niki duwe permen. Biasane wong angger nunggu kan karo ngunyah permen ya Bu ya. Ngunyah pengemut. Karo ngemut permen. Lagi ya bener ya. Nyong lagi puasa dadi karo nunggu beduk maghrib karo ngemut permen. ya. Matur mbah nuwun sanget Bu Nur Hasanah saking Panggi Sari. Lagi ceramah apa miki ya? Oke lebih siji ding oh ya. Mas Ida. Lagi puasa Bu. Puasane nyong lagi gugur nah hajat. Anu biasa puasane prawan tua. Dalam? Bukan orang bojo-bojo, urung bojo-bojo. Ini bojo ya sepisan bae lah. Dalam? Udu-udu. Niki latihan. Nyon pangestune ibu. Dadi selara saya cerita lah. Soalnya jenenge lamaran ora usah mawi diceritak-ceritakna dhisik. Jenenge jodoh kan urung ngerti, Bu. Ya, muga-muga sing esuk dadi bojone nyong bisa bener-bener bimbing kula donya akhirate. Lagi tirakat, Bu, nyong ya puasa karena lagi puasa. Jadi supaya bener-bener jodoh puasa bareng. Ya Allah, so sweet banget. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ternyata setelah diodek kue kurma nang jero telak, sing liwat Sayyidina Abu Bakar. Krungu sumpahe Jabir, ora kepenak, teka maringgone wong Yahudi. Ya ngapurane ge, ora anak kula ikut campur urusan tangga. Tapi bareng tek deleng ki pancen kasuse, wit kurma nang jero ki ngeloncok maringgone, terase Jabir. Dadi ora ketang setitik kue, anak hake Jabir. Apa jawabnya wong Yahudi? Abu Bakar, Abu Bakar. Nek ndeplak asal ngomong, nang kepenak. Kedikirane kurma tukul dhewek apa? Kewit kurma nyong sing nandur. Nyong sing ngrumati. Nyong sing nyirami. Nyong sing kutuku pupuk. Nyong sing lemoni. Seperti anak sendiri. Tek rumati sing temenanan bener-bener. Lembar anak tukule anak berese. Ngeloncok mari ngone Jabir. Anak tibane mung garin jaluk. Nek kepingin tuku. Kayaknya ngendikane wong Yahudi. Apa jawaban Sayyidina Abu Bakar yang ngapurane Pak Yahudi? Iki dudu masalah tuku ra tuku, tapi ngeloncok ke tandurane sampean anahake Jabir, tapi sampean ngucap jerek kon tuku, ya tek tuku kuit kurmamu arep tek pari nang karo Jabir. Pirah regane? Oh, sampean nantang karo nyong Sayyidina Abu Bakar. Iki wit kurma lebih apik ketimbang tanduran sing liyane, maka harganya 10 kali lipat ketimbang tanduran sing liyane. Pirah? Wani apora? Oh iya. Regane 10 kali lipat tek lunasi ngesuk pagi. Enteni nang kene nang umamu tek lunasi wit kurmamu atak parina karo Jabir. Ya, tek enteni nang umaku kene. Rasane kaya padu temenan iki nyong, Bu. Ternyata wayah esuk pancen arep dilunasi kene nang Sayyidina Abu Bakar. Sewengi tek wong Yahudi ora bisa turu. Saking senenge kue wit kurmane payu rega 10 kali lipat ketimbang sing tanduran liyane. Sing akhire wong ora bisa turu, waya subuh ditiliki disit nang wong Yahudi. Bareng ditiliki, ternyata sahabat Jabir sinten wong Yahudi niliki menika wit kurmane nang gone kebon jebule dioncori batre waya subuh. Wit kurmane wong Yahudi sudah menghilang, guys. Ternyata wit kurmane hilang. Tapi ditiliki niku mboten nonton bekas nembe ditegor, mboten nonton bekas nembe ditebang, mboten nonton bekas dibedol.
ternyata niku mung hamparan suket. Bareng mentorange srengenge dienteni mandan padang, ternyata usut punya usut esi digoleti wit kurmane nang endi? Ternyata wit kurmane sudah berada di tanahnya sahabat Jabir. Sing mindah utus Sayyidina Abu Bakar, sing mindah ternyata malaikat-malaikat Gusti Allah ingkang diutus oleh Gusti Allah kon mindah wit kurmane Yahudi maring gone tanahe Jabir. Saking cerita niki wong jaga kebersihan ing panganan, wong jaga kebersihan diri, wong jaga kebersihan rizki, maka akan dijaga nang Gusti, ditresnani nang Gusti. Bahkan wong jaga kebersihan rezeki arep dicintai nang malaikat-malaikat Gusti. Saking kasus niki sering terjadi nang masyarakat, hanya gara-gara wit malah dados masalah, nganti ora wawon karo tanggane, tukaran nganti taunan rata kontakonan. Kepapasan andalan plengos-plengosan anak. Anak. Mangkat wonge. Ya Allah, sing kaya ngapa bentuke nyempin weruh. Ora. Wong kene insyaallah pada guyub rukun kabeh Allahumma. Saking kasusnya sahabat Jabir, saya akan mengambil hukum saking madzhab Imam Syafi'i. Nyong tek takon karo wong kene. Assalamualaikum. Bu. Halo. Masih sadar? Masih. Alhamdulillah. Nun saya ibu, jenengan agamane nopo? Islam. Alhamdulillah. Sholat nopo mboten? Masya Allah. Sholat supi nganggo kunut nopo mboten? Ya Allah, dulu renyong jenengan bu. Berarti kita ikut madhabnya Imam Syafi'i. Madhab Imam Syafi'i nggo kasus masalah ngeloncoke tanduran niku ngambil dua rujukan. Yang pertama, Imam Rafi'i hukum sing kenceng, yang kedua Imam Nawawi sing hukume mandan fleksibel. Kedua-duanya dinggo kabeh nang madhab kita, madhabnya Imam Syafi'i. Sik nyontek pindaring ana, kok sebelah kanan urung paham sih? Assalamualaikum. Bu. Ngajine sampai jam 5 sore. Betul. Ya mung genah natok nyong. Ternyata madhab kita Imam Syafi'i masalah ngeloncoke tandurane tanggane niku ngambil dua hukum saking dua rujukan. Yang pertama gene iki Imam Rafi'i hukum sing kenceng, yang kedua Imam Nawawi sing mandan fleksibel. Niki nggih contoh ben langkung paham. Nun sewu. Bu. Nyong duwe wit pelem. Dijab nggih. Ben seolah-olah nyong karo jenengan kuwi nyambung. Ulang. Nyong David pelem. Wit peleme kula saking berese niku ngloncok mari nggone terasi jenengan. Saya hukumi madhab Imam Syafi'i sing kenceng ya kue Imam Rafi'i, maka walaupun peleme kula ngloncok maring terase jenengan dan tiba peleme kula tenggone jenengan kok dititor nang jenengan tanpa izin saya langsung didahar mlebu maring weteng niku haram hukume. Pinter ngene sengor kana nunutur ya Allah. Berarti jenengan ke kudu ganti jeneng dadi tuti tukang titor. Nitor nutur nun sewu sangat. Kowe kan orang ngerti barang duweke sapa. Kok asal sembarangan mlebu weteng niku jenenge syubhat ibu. Halal ora, haram ora. Mulane mau ketika ana dompet sing ilang niku umume memang harus disampekna nang kitab I'anatut Thalibin kados niki. Jenengan nemu dompet. Nek pancen niate nggone nemu kuwi arep disampekna karo sing duwe, maka kudu disampekna kaya wau nang berita. Ki ana dompet kaya iki warnane, ki nang nggone jenenge sapa KTP-ne anak. Berarti niki kudu disampekna dhisik. Tapi nek jenengan nemu, nutur, weruh, tapi kon jenengan sibuk ora bisa ngurusi sapa sing duweni, maka tulung umpamane kok dompet nang tengah dalan, kuatir mbok nganti keplindes mobil sing liwat. Maka ora sempat ngurusi sapa sing duweni, aja dipundhut nganggo tangan tapi disingkarna karo sikil. Mboten karo tangan. Karo sikil ya rasa didupak kan bisa lon-alon. Ya Allah, mesti seneng dupaki anak ya. Disingkarna, disingkirna tapi karo sikil, mboten karo tangan. Soalnya nek wis karo tangan, mengko nang akhirat dijaluki pertanggungjawaban walaupun ora nana niatan milik.
tapi kok gue mindah karo tangan, wis anak Indra mesti nek mindah karo tangan, ih deneng antep temen ya. Nah, mesti pikirannya macam-macam. Gue akan dimintai pertanggungjawaban, tapi nek mau disingkir natok merga kita sibuk bu, sibuk ora bisa ngurusi siapa sing duweni, cukup disingkir nak karo sikil mawon. Niku nek dompet. Nek kirane daharan panganan nggih nun sewu, kirane kok tempe ataupun barang kerupuk kok tiba teng dalan, kirane dipun pundhut mangke disampekna disit karo warga kono, mbok ana bakul sing pada kelangan disampekna karo tangga teparo. Tapi kan jenenge panganan ana expired e. Kayak contoh pamane tempe. Tempe niku kan paling ya telung dina lah, terus bosok kan ngaten. Maka kirane kok di waktu itu enggak ada yang mengakui, maka boleh dipundahar kali panjenengan. Tapi kok sing duwene ngucap, ngapurane banget kuwi anu tempe duwe kenyong, nyong aku dodolan. Dadi ngapurane kuwi kudu diganteni, nggih mboten saged wong anu nyombe umpamane ibarate kur nutur tok, masa konyo malah kon ganti rugi. Tapi nek wis dipangan teng jenengan ya ganti rugi sing padha ora apa-apa, ora masalah. Tapi nek merikone kok jenengan nemu tempe ora didar niku tempe nganti bosok, kok kanan jaluk ganti rugi? Tak bisa, wong anu mboten didahar, masa kon nyong malah ganti rugi, nyong sing nemu malah dadi rugi kon bayar, kon ganteni niku mboten saged. Tapi nek dompet dan lain sebagainya, jare kitab yang anak tutolipin, kok lagi sibuk ora sempat ngurusi siapa sing duweni, cukup disingkir natok nang pinggir dalan, mbok ana sing nemu muga-muga wong nemu sing bener digoleti tujuane sapa. Niku nutur, Bu. Nganti ana aturane, guys. Lah kok nyong David pelem, kena-kena wit pelem nyong, tiba nang gone terase jenengan. Jenengan dahar tanpa izin karo nyong, maka haram hukume karena kula melu madhab Imam Syafi'i ingkang kenceng gen iki Imam Rafi'i sing kenceng. Berarti ketika saya nggih nun sewu niki aturane ngeten, adabe panganan halalan thayyiban, halal sing diridoni Allah, thayyib sing apik nggo awak. Memang halal tiba nang gone terasi jenengan, ana tibane kan wudu kekarepane nyong. Tiba niku halal teng terasi jenengan, tapi urung mesti thayyib menurut saya. Jajal nyong sing duweni ora ikhlas, wis kadung mlebu aring wetenge jenengan. Tak hukumi wong mlebune utuh, metune ya kudu utuh. Dadi nyong njaluk ganti rugi berarti kudu diganti rugi persis pada. Niki dinggo niki nang madhab kita, sah niku hukume. Lah niku sing kenceng, lah sing fleksibel Imam Nawawi. Imam Nawawi contohnya begini, nyong David pelem. Dijawab nggih. Ulang-ulang. Nyong de wit pelem. Wit pelem nyong saking beres sing loncok mari nggone terasen jenengan. Saking beres sing loncok tiba peleme kula nang nggone jenengan tanpa seizin saya, karena kula menghukumi niku madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Nawawi, maka peleme kula sing tiba boleh dimakan Anda tanpa seizin kula dan itu halal. Niku sing fleksibel. Dadi nek sing kenceng ya tinggo, sing fleksibel nang Imam Syafi'i ya tinggo. Dados kula panjang sedoyo, nek milih nang hukum masyarakat sing paling enak, memang sing fleksibel. Tanpa seizin pun wanung loncok kering terasa jenengan sih. Dados separo nggih duweken jenengan, separo duweken nyong. Berarti antara sing kenceng karo sing fleksibel, enak sing kenceng apa sing fleksibel? Sing fleksibel. Jangan milih sing kenceng apa sing fleksibel? Sing fleksibel. Sit nyong takon sebelah tengen ngana. Bok beda sih karo pilihan jenengan. Bu, berarti antara sing kenceng karo sing fleksibel, milih sing kenceng apa sing fleksibel? Sing fleksibel. Oke, ki ora mung tanduran tok. Ingon-ingon pun kaya gue. Contoh. Bu, nyong de ayam. Dijawab nggih. Nyong de ayam. Ayam nggonku ngenduk nang gone pekarangane jenengan. Karena saya ikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i, maka niku endok ayam tetep endok ayame kula kudu endokmu. Walaupun ngendoke nang pekarane jenengan ayam-ayam nggonku, tetep tak hukumi madhab Imam Syafi'i, ya kesing kenceng melu Imam Rafi'i, tetep niku endok ayame kula dudu duweke jenengan. Paham nggih? Niki sing maha makan Gusti Allah itu dipakai dan sah teng madhab kita. Yang kedua, jangan kan milih sing fleksibel. Nyong de ayam. Dijap nggih. Nyong de ayam. Ayam nggonku ngenduk nang gone pekarangan jenengan.
karena jenengan milih Imam Nawawi sing fleksibel hukume, maka endokku ya endokmu. Contoh ayam iku ngendok nang gone pekarangan jenengan ngendoki 10 butir. Berarti sing 5 duwe kek nyong dan yang 5 lagi diklaim oleh jenengan dipundhut teng jenengan niku sah dan halal. Enak ya Bu ya? Berarti asik sing fleksibel nggih? Oke, contoh maning. Nyong de ayam. Dicap nggih. Nyong de ayam. Ayam nggonku ngising nang gone terasen jenengan. Nyong kan wis ngomong. Nek wis kirane de prinsip ku jaman selamencelek. Nek hidup bertetangga ya kudu nganggo ilmu, tanggung jawab karo pilihan kok. Nyong dayam. Ayam menggonku ngising nang gone terase sampean. Karena saya ikut madhabnya Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i ngene iku sing kenceng. Berarti ayame kula ngising nang gone terasen jenengan yang membersihkan, yang ngepel, saya yang punya ayam. Tekulang. Nyong kan sing ayam. Maaf jenenge tanpa sepengetahuan sing be teras, gena-gena ayame nyong sing nun sewu ngising belek nang gone terasen jenengan. Berarti mutlak yang membersihkan teras Anda dari kotoran ayam, saya yang punya ayam. Paham nggih? Setuju? Nang masyarakat kan kadang-kadang sing do ayam ngeyel. Sing do ayam ngucap. Jenenge ayam ngising sembarangan ya memper. Ayam entok bebek ngecrot sembarangan memper. Wong ayam ora ndek utek. Ya iyalah. Ayamnya rendah utek. Nek ayamnya rendah utek. Mesti nih ayamnya katokan. Nek ayamnya katokan, yura mungkin gue ngecerot sembarangan. Tapi berhubung ayamnya rendah katokan, berarti ayamnya rendah utek. Walaupun ayamnya rendah utek, tapi kan sing dua ayam padan dua. Kan jenis sing utek-utek nalo ya. Jebule. Hidup bertetangga nganggong ilmu uripe kepenak ya Bu. Niku sing hukum kenceng gue melu Imam Rafi'i, tapi kan jenengan melu ni Imam Nawawi sing fleksibel, tanggung jawab kita kleh nake nang nyong. Nyong dayam ayame kula ngising nang gone terasen jenengan. Kanan jenengan milih sing fleksibel Imam Nawawi, berarti belekmu yang belekku, belekku yang belekmu. Paru ewang. Karena terasnya kotor gara-gara ayamnya kulo, separo teras yang membersihkan saya yang punya ayam, dan separo maling jenengan sing duwe teras. Paham nggih? Seindah itu ya kudu tanggung jawab. Aja mancela mencle, ngendok milih Imam Nawawi. Barang ngising milih Imam Rafi'i. Ngeredatin jenengan tangga sembarangan. Jenengan sing sami jumeneng adek kulo, suwun nganti sangat. Ingkang jumeneng, ingkang adek, jenengan jangan terlalu memaksakan kehendak ibu. Syukur malah saged kali lungguan dengan atas niki. Pun buatan saged. Seharusnya niki banser utawi panitia. Ngapunten sangat loh. Kulo niku ibu neng ucap padune mumpuni syarep jagong. Kulo niku nek pengajian teng lokasi ingkang outdoornya teniki apa malih jama mambak-mambaknya teniki. Kulo mandan trauma ibu, trauma niku. Kata tiang pingsan, kata tiang semaput. Mpun, kalau mau nonton sing pingsan kali ini, ingin nembih mawon ibu, kalau ngaji teng Wirun, teng Kutuarjo, Purorejo ibu. Dados tiang niku saking kepinginnya meriksani kulo, padahal pun sering teng meriku jane. Malah teng desa niku kulo kedua kalinya teng desa Wirun niku. Ternyata saking kepinginnya meriksani kulo, memaksakan kehendak desek-desekan. Bareng wis uli panggonan jagung malah terus sedok ninggal teng kursi. Niku teng pengajiane kula. Wis kula niku nek wonten tiyang desek-desekan ngeten iki jujur ora ditrauma ibu. Dados kula suwun jenengan sing mastato tum saged ngukur karo kemampuan. Kirane jumeneng adek kok ternyata mboten saged keduman panggenan, tulung sukune kali diputer.
sukune diputer ngeten iki. Nggih, niki nggih nglatih kesadaran ben tetep keasah sadarane. Soalnya ngapunten sangat cuaca sangat panas saya kuatus niki. Saya itu panasnya luar biasa sehingga kita di outdoor mawon niki teng perengan kados niki mawon bentere luar biasa. Dados kula suwun malah syukur sing teng mriki saged kali lungguh monggo. Berarti saking wingking radi mundur sekedhik kersane saged lungguh sedanten. Mungkin panitia utawi banser mangke saged kali ngatur kersane sing jumeneng adek niku saged kali lenggah. Ngapunten sangat. Sudah 2-3 kali malah kula. Kalau semanten ngaji teng Purworejo Klampok. Tapi antuke sedo sing kagungan hajat niku jam 7 pagi kalau ceramahe jam 09.00. Sing paling kaget wingi kalau teng Lemah Dhuwur Kuarasan Kebumen Pak Lurah. Terus gini ki antusias ibu-ibu bukan karena sayanya. Karena memang orang-orangnya memang saat niki remen sangat pengajian. Bu Kiai sinten kemawon. Memang diwastani ya mudah-mudahan sedo ingkang syahid. Karena sepindah teng lokasi pengajian tempat jelis taklim ingkang niate saya. Lawa ulers Pak Lurah ngendikan ditata niate. Nek niate ngaji maka antuke umpamane sedo teng mriki pun diwastani sedo syahid. Tapi nek niate mau ngarepan meriksani mumpun ya ulemu merongo se nyontrok. Terus diniati derek ngawas derek ngaji. Ngaten nggih Bu nggih. Sering kejadian tiang-tiang pingsan, jur pingsan ini ku sampai sedo meninggal dunia di hadapan saya. Terus kalau ini ku rati trauma nek onten ibu-ibu yang desek-desekan. Jadi saya harap tolong ketika njenengan kok wis saya jangan terlalu memaksakan kehendak, lungguhlah teng lokasi sing rada jembar atau ngendikan karo sebelah ibu nyaman dan geleyeng ke, tolong aku dikamaring lokasi sing mandan kepenak. Atau seniku ngucap karo sebelah. Dan kita enggak boleh egois. Kabeh mau sana petunge wis ana hitungane. Mudah-mudahan kula panjenengan karo wonten mriki saestu kapan rahmat ugi barokah saking ngarsane Allah. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah, ya Nabi kaya ya Habibuh, anta lil khalqi ya Tabibuh, lubna Mbak Karva direwangi nih gantan sing pincan setunggal. Sing lintune ampun mboten usah jumeneng. Sing lintune tetep lungguh mawon. Sing lintune tetep lungguh. Kersane Mbak Karva niki sing mangke ngrewangi kersane mboten pincan. Nggih, dipantu Mbak Karva, menawi usah. Sing lintune mboten usah main ngrobot dipun paringaken mawon tanggung jawab kali Bu Karva. Nggih, nun sewu. Geng. Dalam orjane kon moni ben ora semaput kayak gue. Orang nana urusan orjane karo wong semaput. Geng. Non sewu sangat kula suwun. Mangke sepindah mari. Mergo niki cuaca panas sangat juga. Niki ngone ngaji mantan ngelegep cara bahasane nggih Bu. Tapi bersyukur lho niki wonten angin mboten kados teng mriko-mriko saestu. Niki mergo ngaji nang pereng. Perengan alas. Nang perengan papringan barangan. Mudah-mudahan sing mangke niki pincan saged dibantu kali panitia kalian keluarga besar musala Jamal Hidayah. Kersane saged siuman sadar malih. Kaya-kayane kepanasan nggih. Nggih, monggo. Anu niku, Pak. Kacange kali diparingaken karo ibu-ibu niki. Basane kacange ya aja kacange tok lah. Niku pandan nggih, klepon barangan nggih. Monggo. Kali didahar seneke Ibu. Ora keduman senek.
Ya, ya bingung ya. Harapan kepri we mergake panase juga luar biasa nyontek jagung di sit nggih. Wis maca selawat maning lah bungi. Shalu ala Nabi Muhammad. Lud Nabi kaya ya Habibullah. Ya Tabibu Lut Nabi kaya Ya Habibu Antalil khalqi Ya Tabibu Isyafa'lana Ya Habibana Isyafa'lana Ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka syafa'a hadza marrabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka syafa'at wa hadza matlabi ya Nabi antal murtaja yaumaziha isyafa' lana ya ya khairul anam antal murtaja yaumaziha isyafa' lana ya ya khairul anam isyafa' lana ya lana ya habibana isyafa' lana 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 ya habibana laka syafa'a ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka syafa'at wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi laka syafa'at wa hadza matlabi ya Nabi. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Tetap kula apresiasi walaupun mengelai sak wontene kula nggih tesi belajar orjene nggih tesi belajar. Wis ngakoni mawon lah kaya grup Al Hidayah niki Pak Lurah. Kulo pikir ngeten, sewidak wong, ibu-ibu kabeh malih, leres bu, kok saged nanggap mumpuni wis kados niku mawon. Padahal ibu-ibu sedanten niku, mboten kraos telung tahun goni nabung, goni nyelengi, bahwa kenapa kok bisa sesukses ini? Karena ternyata ketua panitia, jamaahnya, sampai punyai mudasir, niku mboten pernah ngaku niki jamaah kulo. Niki anggotane kula. Mboten tapi ngucap lah ya. Sebisa-bisane belajar bareng-bareng. Niku sing kula pundhut mangene. Jujur wae pas Bu Mudasir ketua panitia ngendikan ngaten niku kula nelangsa, Bu. Kula grentes niki. Dados mboten nonton sing ten mriki merasa kepingin manonjol kiambek niku mboten. Mulan hari ini seragamnya namanya seragam kan sama rata sama rasa. Dados mulane nganggo seragam. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragame anyar-anyar. Tepuk tangan dulu dong buat Al Hidayah. Niki kuncine wong guyub rukun teng masyarakat ngaten. Sing duwe duit ya ora pamer duite, sing duwe urun tenaga ya ora pamer tenagane. Ngene ngucap pada bae lah ya berjuang bareng. Wong nyong gone bangun musala iki ya nyong bisa urun tanah ya urun tanah. Sing urung tenaga ya lem-lem malah lebih kesel.
sampai-sampai sing urun pikiran ya melu ide pikirane. Terus ternyata dari pengajian hari ini kita melihat guyub rukun warga masyarakat wonten ing Gembuleng khususnya Jamali Hidayah sakit kangge contoh kangge teladan, mudah-mudahan dijadikan istri yang solikah, keluarga ingkang podo ahli ibadah, keluarga sing pada mawaddah warahmah sakinah, dadi keluarga sing ahlul jannah Allahumma amin Allahumma. Dari prinsip walaupun setitik sing penting halal, sitik sing penting hal halal trim lanter mengko. Oh, enten sing semaput malih. Sing lintune lenggah, Ibu. Sing lintune lenggah. Kasane sing pingsan mangke saged dipeto teng lokasi sing jembar, sing sakeco. Temu salat mawon malah gampil niki. Sale temriki susah niki, temriki susah, lampahi susah. Wis ngapunten sangat sing lintune mboten saju menang. Yang pertama, tiang pingsan niku jangan dikerubut, tapi langsung dibetot teng lokasi jembar. Nggih. Yang lain yang bukan garva, yang bukan panitia, jangan ikut nimbrung nuwun sewu. Rasane banser lajeng karang tarunanya saking keluarga besar pemuda lan garva niki sing rewangi bantuan kersane sing pingsan menika saged dipun bantu tanggene lokasi sing sekeco. Nggih. Nggih, ngatos-atos, nggih. Dituntun Ibu, dituntun. Yang berikutnya, nuwun sewu sangat. Tiang pingsan niku wonten beberapa aturan. Nek kirane kagungan riwayat jantung, tiang pingsan tolong jangan ken lenggah, tapi langsung diturunaken mawon. Niki kan perlu pemahaman. Terus saat niki kangge pemahaman kita, ngumpulaken wong lebih kang 700 niku minimal ada tim kesehatan Pak Lurah. Minimal ada ambulans dari puskesmas. Terus niki nggih perhatian kangge sedaya panitia yang akan mengadakan pengajian apapun itu. Nun sewu sangat. Soalnya sudah berulang kali kata sing pingsan teng lokasi pengajian, rata-rata ibu-ibu pun sepuh-sepuh, beto putrane dan repot dan lain-lain sebagainya. Yang kalau punya riwayat jantung kok pingsan, maka diturunaken ken sare. Tapi nek mboten nonton riwayat jantung ampun ken sare, mbok angin duduk, Bu. Mbok angin duduk dados nek tiang pingsan mboten kadhe riwayat jantung, justru nek pingsan ken lenggah. Dijagani mawon wingkinge mriki ken mboten ampun sare, ampun turu. Karena memang wonten masing-masing cara penanganannya. Dados kula suwun sing lintune sing kirane tesi jumeneng sukune kali diputar. Sekedap niki jam setengah sekawan Ibu. Insyaallah niki pun cukup nggih. Jane kula biasane ceramah niku 2 jam kula. Lah niki materine nggih tereng rampung sakjane kula sampaikan, tapi makin sore makin panas justru kathah tiyang sing pingsan kula mboten sekeco. Saya itu sangat niki ngapunten. Karena beberapa ingkang sami pingsan niki kepanasan mboten keduman snack. Nggih ngapunten, warga mriki Gembuleng. Warga Gembuleng niki pun snack, siap snack niku 1200 Ibu. 1200 bungkus. Mangke niki sempet damel dadakan malih malah. Sempet damel dadakan malih tetep desi kurang. Terus ngapunten sangat jenengan sing mboten kebagian unjukan, memang wayahe ngaji niku sangu kiambek-kiambek. Kirane duwite langka sangu banyu nginum putih saking griya. Ngaten nggih Bu nggih. Kula memang lagi puasa. Tapi kenapa kula tetap kuat ceramah kados niki padahal mangke niki kula saking sumpyuh kula pindah mriki. Saking mriki kula mangke dalu teng Kedung Reja. Kedung Reja niku Sidareja Cilacap Barat mriku. Mandan tebih. Kenapa kula kuat tetap antuke ceramah kok saged 2 jam atau 1 jam setengah paling sekedik? Karena kula niki gerake aktif, dados akhire kula gerak. Nek gerak niku kula metu keringete dados seimbang, dados saged ngasah kesadaran. Tapi nek jumeneng monoton niku enggak obah. Niku gampang pingsane. Mulane napa nek tiyang jumeneng adek, upacara mon kali diputer sukune mboten napa-napa kangge ngasah kesadaran. Yang kedua, kula niki mboten gampang pingsan karena kula bayaran. Jenengan mboten bayaran, terus gampang mumet niku. Terus maka mboten guyonan-guyonan karena niate kula adalah seneng. Sekesel apapun kula, secapek apapun kula, wis ketemu jamaah niku kula seneng. Jenengan mesem senyum rawuh teng mriki niku satu kebanggaan kangge kula. Ngatasé kula bocah cilik kok dipirengaken kali jenengan sedaya niku satu kebanggaan yang luar biasa. Dados alhamdulillah mboten sakit memaksakan kehendak Bu, Ibu-ibu Al-Hidayah.
kados niki antusiasnya, tapi kok semakin sore semakin kata sing pingsan dados ngapunten sangat. Insya Allah niki kula minggah jam 2, niki setengah 4. Insya Allah pun cukup nggih Bu nggih. Sak wetawi sing nyukupaken mon ya Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing minta tepuk tangan dulu ya yang meriah kangge Alita yang luar biasa. Matur nuwun sangat atas keguyup rukunan jenengan saged nggih contoh dan teladan warga masyarakat Kebanaran. Dados mudah-mudahan kita sing hadir teng mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, nyusui kemanfaat barokah, paringi putra-putri solih-solihah, keluarga sing ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, al-hidayah dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Kula suwun jaga barang bawaan Anda. Temriki mboten nonton tukang copet. Cuma waspada kan niku perlu. Menjaga keselamatan jiwa niku harus. Menjaga keselamatan sendiri niku harus. Terus jenengan sing mangke, sing temriki sabar dulu sahabat tawis. Yang temriki duduk dulu. Kersane yang di luar dulu, kersane saged rada kurang. Tetap jenengan kali kula sareng temriki. Nderek mengaminkan ringkang sama kita imami kalian Bapak Kiai. Mboten mantun mimpin doa karena kula tasih santri tetep teng mriki sing lintune teng mriki dulu Bu biar dia sana dulu tapi kula suwun ampun kondurumin kasane kita nderek hikmat mengaminkan doa ngantipun imam kalian Bapak Kiai sumangga. Yang pertama jamaah Al-Hidayah matur manun sangat atas kontribusi Anda memberikan contoh baik ke masyarakat. Matur nuwun Pak Dan Ramil kesatir langsung wonten keluarga besar Gembulung mriki. Pak Lurah terima kasih telah mensupport kami Pak Lurah warga Al-Hidayah wonten Gembulung mriki. Sabi bari doa mugi-mugi panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa sakit kepanggih mali sanes majelis. Amin Allahumma. Doa diimami Pak Kiai, kula mboten mimpin doa karena kita nderek tabarukan ngalah barokah kali para kiai. Pengumuman-pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondurumin, semoga sama kita dipun imami Bapak Kiai. Saya kembalikan kepada Mukosi Mulaukot pembawa acara. Setelah lepat nyaki pampuntan, si Bapak Reda Anjan kondur kanti sehat walafiat Allahumma. Bisa ketemu malih tenggene lain kesempatan Allahumma. Usiku wa nafsi bitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salu ala Nabi Muhammad. Doa dipun pimpin kali Pak Kiai. Uqbalallahu minkum. Terima kasih kepada Ustazah Mumtihanda Yakti yang telah menyampaikan tausiahnya. Semoga bisa meningkatkan iman dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya adalah acara doa yang akan dipimpin oleh Ustaz Sharif Munandar. Kepada Ustaz Sharif Yusuf Munandar disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya kaum muslimin wal muslimat, wabil khusus dumateng Ustazah Mumpuni. Marilah kita bersama-sama berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pada sore hari ini perkumpulnya kita di sini semuanya mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala dan menjadi amal yang baik dan kelak kita semua akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu sebelum saya membaca doa, saya mohon kepada Bapak Ibu semuanya kaum musliman muslimat untuk membaca suratul Fatihah untuk saudara kita di Palestina. Mudah-mudahan dengan membaca Fatihah saudara-saudara kita yang lagi di Palestina mendapatkan kekuatan dan mudah-mudahan mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ala hadiniyah wa ala kulli amal wa ala kulli niyatin amalin salihah bi syiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Wa shallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala qul ishabatina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afad wa taqaddirana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat wa tuballighuna biha afdhal ghayat min jamil akhirati fil hayat wa 'abadal mamat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina khilal alladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidayya wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makatan kawasan doa ini pun mungkin mohon nasihat ibu ijabat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ingin kalau pribadi kalau akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.